A few moments later. Jani, wes siap menyang balai desa durung? Devita, aku wis siap iki. Aku mau berkas-berkas yang dibutuhke. Kowe piye? Aku uga nggawa fotokopi KTP lawas, kartu keluarga, uga pas foto. Oh alah apik. Muga-muga prosesnya cepet ya. Krungu-krungu bisa antri suwe. Iya, muga-muga ora rame. Ngobrol-ngobrol wae nalika nunggu. Bener, awak dhewe bisa takon-takon syarat lainnya. Sopo ngerti ana sing kurang. Iya, apa meneh yen ana informasi anyar babagan layanan ing kono. Iki kantor apa gedene kaya ngene iki? Apa iki kantor Kelurahan Trimurti ya? Kok gedene ra jawab-jawab ngene? Mbak, menapa Benar menika Balai Desa Trimurti? Iya mbak, bener. Ayo bareng wae. Oh, nggih Mbak, matur nuwun. Nggih. Menapa ing balai desa wonten acara ugi, Mbak? Nggih Mbak, badhe ngurus surat pindah domisili. Oh iya, bareng-bareng wae, ora tebih kok. Oh, nggih Mbak, matur nuwun. Nggih. Sugeng siang Buduku, kula badhe ngrembak babagan bantuan sosial ing desa menika. Siang Pak Lurah, inggih kula sampun mangertos. Bantuan sosial menika wigati sanget kangge warga ingkang betahaken. Kula sampun nyamaktakaken data warga ingkang betahaken, dados saged dipunaturaken dhateng sinten nggih? Kados pundi menawi dipun sebar lewat balai desa supados warga saged nampi langsung. Inggih menika sae. Pawartanipun dipun sebar kanthi cetha supados boten wonten ingkang klentu. Inggih makaten kemawon. Nggih matur nuwun Buduku, monggo sesarengan sami makarya kangge desa ingkang langkung sae. Inggih. Nggih. Monggo. Lungguh kene, Mbak. Ana perlu apa, Mbak? Kula badhe ngurus KTP amargi identitasipun wonten ingkang klentu. Sami Pak, kula ugi wonten ingkang klentu. Olah sing laru yen, Mbak. Ingkang klentu menika nama kula, Bu. Kula ugi Bu. Oh iya, Mbak. Kok tak cocoke karo datane. Wis nggawa syarat-syarat to? Kula sampun beto Kakak, Pak. Kula nggih sampun beto Kakak Pak. Oh alah mengko tak ceke gek bar kuwi tak olah esuk wis dadi. Kula ugi Bu badhe ngurus surat pindah domisili wonten desa mriki. Aslinipun kula saking Semarang. Ya Mbak gampang mengko tak cek surat pindahmu saka Semarang wae. Saiki nggo bukti pindah wae, terus langsung didaftarke ning desa kene. Inggih Pak, Bu, matur nuwun. Matur nuwun Pak, Bu. Matur nuwun awit pambiyantunipun Pak, Bu. Ya, Padha-padha Mbak. padha-padha. Kene syarat-syaratnya, Mbak, aku langsung tak prosesi. Menika syarat-syaratipun Pak. Iki sesuk wis dadi Mbak. Oh nggih, matur nuwun menawi mekaten kula lan kanca-kanca badhe nyuwun pamit. Oh nggih. Monggo Pak, Nggih, Bu. monggo. You got me misunderstood, but at least I look this good. Be friends. All I got to do is say yes, pretend not to play. First thing first, but I'll tell you right
identitasipun ingkang wonten Klenduk. Ana perlu apa, Mbak? Kula badhe ngurus KTP amargi wonten identitasipun ingkang Klenduk. Kula ugi, Bu. Ana perlu apa, Mbak? Kula badhe ngurus KTP kula amargi wonten identitasipun ingkang Klenduk. Sami, Pak. Ana perlu apa, Mbak? Sama-sama.